sambutan sampun kepareng katuraken sarengan kula sakadang Jatilaras ingkang saking Marga Mulya Bojonegoro kasepuhan panjenenganipun Bapak Gandhi. Tan kantun rikalenggan siang punika makarya sarengan kadang kinasih Kang Remes. Kang Remes. Remes napa Remes? Remes nggih. Kang saking Gunungan live streaming. Mbak pilih menika kula wau kadang ingkang sampun kepareng wasul saking mriki nggih, saking Dalem Agung Bapak Purwanto. Nah, menika mangke dugi dalemipun piyambak saged hamirsani live streaming Remes, Kang Remes YouTube. Ugi tan kantun makarya sarengan Madonna Audio. Jan suarane elok tenan bleger. Ugi makarya sarengan kadang kinasih Sinoman Abdi Mulya nggih dukuh wangkuk nggih sedayanipun kula piling samangke anggenipun caos panglipur wonten ngarsa panjenengan sami langkung-langkung sutresna budaya Jawi kirang hanuju prana mugi diagung pangat somo nderekaken jengkaripun Mbah Wo Kajang Srepeg Mataram. Monggo katuran jumeneng Mbah Wo Supri saking Kajang. Ya wis kita wilujeng siang Mbah Wo. Nggih wilujeng Kang Mas. Nggih. Monggo niki badhe ngaturke napa? Nggih niku wonten rena-rena njaluke. Nggih. Aku gakno sinom. Aku gakno Bojonegoroan. Terus piye iki yo? Nggih, mbok pilih mangke saged nggih diaturke setunggal pokok setunggal. Saderengipun sugeng rawuhipun para tamu sugeng lelanggahan kanthi mardu-mardikanipun kalih ugi khususan dumateng temanten kalih mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Niki wau lak butuhe kok nyanyi sak karepene ya. Nggih, ingkang baken menika wedal siang menika gayeng ngaten ngandikane kala wau. Iki ya mbuh kleru mbuh ora wong butuhe sak karepe dhewe. Nggih, judule sak karepe dhewe. Mboten dados menapa. Sinam ngoten riyen nggih. Aku nek anu di paringi Bojonegoro wingking-wingking. Nimas semanten ya. Sinam Sinom bawa napa sinom nyamat? Nyamat. Manyamat terus medune kucing ngono lho Pak biasane. Oh nggih. Sinom nyamat. Nimas ayo wongsu
bocah manis merah hati tertamtu tak turuti ibarat numpak prayu monggo mampir pastu napa nadyan pecah saka desa Petra sing duwe sapa kaya kono nanging pinter nggodha hati jadi sabar mesti karangan nggih Pak Tris monggo nderaken ayo Dek mau bengi terus bontang manting tanpa turu atiku tansah lisikan amarga elek bubar sumanding mutiara dedeke lenjer kuning aduh manggene romansaku teko karo milang-miling awe mung tasangete sing teko jebul si kucing mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah risikan amarga eling bubar sumanding mutiara dedeke lenjer kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo milang-miling tak awe mung dan sangete sing
teka jebul si kucing ya mau bengi terus monta-manting tanpa turun hatiku tansah krisian amarga eling bubar sumanting mutiara teteke lentre kuning aduh mangkene romansaku kerta karo bilang-bilang kahawemu tansah ngece sing teko jebul si kucing. Nggih. Pripun Mbah Po? Lah nggih niku wonten pondotan nyuwun Bojonegoroan. Nggih. Ayo ngadeg lah ono. Ayo. Nggih, monggo. Sumbangsih mandhape Himalaya. Sumbangsih Himalaya. Nah, nggih. Monggo nyaket mriki kemawon. Mriki lho penak adem teng mriku sumuk kok ya. Rakyat tansah gending tak udaneni. Nggih, monggo kadang Sinoman mbobile kepareng menika badhe beksan sawetawis monggo kaderekaken. Kasumanggaaken. Monggo Pak Kang Ayo. Jawi katuran jumeneng monggo. Monggo barisane dipun tata piyambak. Pak Lim, tolong wi aja dipateni kene sumuk ya. Ah. Ndang diceklek ning ora ya wis to. Tajalo sumbangsihmu wae Wujude apa bangsa jatno. jagat tungkul rinawangi wadah pupur Napa kang kudu tak sanggup. momong putrana ta bali wis mo Jati laras jajal sumbangsihmu wae wujude apa prasat jatno. jagat tungkul rinawangi wadah pupur Napa kang kudu tak sanggup. momong putrana ta bali wis mo Nyata wajibanku. Oe jajal sumbangsihmu wae wujude apa prasat jatno.
tungkul rinawangi wajah pupur omong putra nata bali wisma Himalaya gunung kondang gede dhuwur kang dumadi ing tanah India sisih lor puncake papan salaju gununge apa-apa Himalaya kondang gede dhuwur kang dumadi ing tanah India sisih lor puncake papan salaju gununge apa-apa Himalaya matur suwun wedalipun wis loro wis senene wong kakek nggih jenengan ngrantos mriki riyen mengke garape ngeten iki mboten napa-napa ngaten nggih mengke dalu diterusne neh mboten niki kersane teng mriki riyen oh ngaten oke ngaten nggih matur suwun wedalipun Kang Mas nggih nggih matur sembah nuwun Mbah Wo sampun dereng regengaken swasana wonten ing kalodhangan sonten menika ngaturaken wilujeng rawuh katur panjenenganipun Pak Sugeng nggih. Nggih Pak Jan katon nggih. Lenggah. Ingkang saking Sadang Karang Tengah Prandon. Dulur adoh. Nusa dulur redok niki. Nggih, oh ngoten ta. Nggih no. Pripun Pak Aku seneng rondo desa. Nah, nggih, nggih. Matur nuwun nggih. Nggih. Oh, diterusne ditekne iki. Oh iya. Halo, Nyusri. Kok Sri Widodo? Halo. Aku bolak-balik kok Nyusri Widodo Laras. Halo, Jati Laras. Halo, Sri Widodo Laras. Sepuntene Pak nggih. Aku seneng rondo desa Sar. Musik. Oke. Streaming lho ki. Nggih. Petang dina awor Sri Widodo lah kok. Lah iya ta. Pak lam-lamen kan Sugeng Kondur. Yen
wis rananggapi jebulane layangku kok katekake aku seneng ketemu ing papan kene saiki piye kang dadi prasetyamu apa isih mangkat tresno lan setuju yen isih aku kok setuju aku seneng tansah sumanding sliramu niki wau tesih wonten pundutan saking Kadang Sinoman lho. Lestari kalih Memanik. Sing lestarine mangke digantos Lintang Asmara ya. Ya. Nur nggih ya monggo napa jenengan? Pertiwi? Lintang Asmara nggih mboten napa. Nggih. Pangapunten Pak Lestari kula gantos nggih. Mangke teng Campursari. Nggih. Pak Sugeng monggo mriki. Alah kaya dua-duane ya gak apa-apa kok ya adoh-adoh kok kono kene kok ya. Nggih, monggo Mas Sugeng. Nggih, monggo. Alah ora ya gak dadi. Engko lak duding-dudingan. Monggo. Halo, Jatilaras. Iya juga halo di sini. Pertiwi. Ya. Lintang Asmara. Sampaikan Pertiwi ada Lintang Asmara, oke.
rajaku bisa anduweni marang yang Sulasmi susatru ning batinku senajan ngarungi ombak segara rasa ora bakal sirna ora dadi boyong apa Ora dadi boyo, ora Mas. boyo ora dadi boyo Pak Sugeng nggih monggo Bajan lah pun napa wong MC iki wis ora kurang acara kok ya nggih monggo iya Merdika mawon Mbah Jan. Nggih. Monggo. Nah, mumpung adoh omah. Mumpung adoh omah gak isin nggih. Lah tapi iki ning omah dipirsani kok karo buke kok. Nggih, lah niki di live streaming kok. Nggih. Monggo badhe ngaturke napa? Sri Uning. Oh, nggih. Nggih. Sri Uning. Nggih. Nggih. Sri Huning, Mas. Pak Jan ngersakne Sri Huning. Dangdut apa ketawa? Oh, dangdut langsung dangdut. Nggih. Solendro. Aja. Engko tiwas. Lho, mboten sida? Oh, sentereng. Alhamdulillah. Lagu wajib. Penak ngono, penak-penakan ae wis. Senteringipun panggah Slendro Mbah nggih. Oh nggih mangga, Cong. Slendro sentereng. Hatiku
paling tos bleng sente ireng sing ketaman mesti puyeng pancen yo ampun tenan sente ireng ojo gawe sembranan kula ojo gampang citra sente ireng bisa woke tresno bersama Jati Laras Maknyus Mas Ajiku sendiri serta make karo lara ireng jane nek kelem tak rapi ning nyatane malah masing-masing rasamu ilo aku nalikane aja dumeh kowe ayu wakasane kowe kendel karo aku sente ireng sente ireng sing ketaman mesti puyeng pancen ya ampun tenan sente ireng ojo gawe sembarangan mula ojo gampang cindra sente ireng bisa woke tresno Oh nggih, matur sembah nuwun panjenenganipun Pak Jan Kanton kalian panjenenganipun Pak Sugeng. Nggih. Dangke kok nampi setunggal, ayo. kok tanduk malih. Lah. Monggo dieling-eling napa? Setunggal malih. Oh ngeten. Pring kuning, kelangenane Pak Geng nggih. Nggih. Langsung Nggih. ndak Mas. Nggih. Halo Jati Laras. Ya, begitu dong. Kuning dados sar musik. Siap. Jati Laras. opo sliramu apaksa jroning ati opo sliramu ra krasa kangenku kang
nganti aku kandhet jroning ati jati laras pancen hae ngono lho Mas. Hayo budhe yuk. Ya. apa iya tenang Iya Mas. Madu audio Kang Remes Production. Jadi laras manis Mas. apa sliramu ora pirsa jroning ati apa sliramu ora krasa angenku tanah nganti aku kandhet jroning ati jati laras pancen hae ya sesetik ya matur sembah nuwun kadang kula saking Prandon sampun nderek regenaken swasana wonten kalodhangan siang punika wonten dalem agung Bapak Purwanto nggih dan Ramil Mbringin sekalian Ibu Martini kanthi hajatipun nami waha putra-putrinipun ingkang sesilih Bagus Arif Rahman jinatukrami kalian Nimas Ayu Ninda putri sing panjenenganipun Bapak Warsito Kasun Simo kalih sekalian Ibu Sri Sukesi ingkang saking Simo ngaten nggih. Nah, mpun. Oh nggih nggih. Oh monggo nggih niki miki diat. Loro asmara. Ala panggah oke niki mangke dalu tesik teko esuk engko jan. Oke, nggih nderekaken kondur. Nggih. Nggih ampun, malah remen malah regeng ngeten niki nggih kok. Halo Jatilaras. Ya juga halo. Loro asmara dados. Oke. Musik. Oke.
gawang angel Bengawan Solo Jatilaras pancen oke jan anu piantun mriki bae pinter anu napa nembang kabeh tibake tenan kok ngene iki jam mulai mesine ra kanggo anggo aku tunggal melih jan saestu piantun mriki bae oh tembang kangen nggih tembang kangen pasukan joget tetap di tempat nggih mangke dalu kan masuli malih mangke dalu nggih tembang kangen wayah wengi
banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku yo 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 yen ora ana sliramu lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresno kumring sliramu ora bisa ilang Apa pancen wis ngerti yatenane aku mung tansah nunggu tekamu tekni balin endang manis semu liwat tembang kangen iki wujud tresnanku wayang wangi udan krimis wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung uripku yen ora ana sliramu lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang Apa pancen wis ngerti yatenane aku mung tansah setya ngenteni balin endang manis semu liwat tembang kangen iki wujud tresnanku. Nggih. matur nuwun Oh sampun. nggih Nggih, matur sembah nuwun. Sampun dereng-derengaken swasana wonten ing kalodhangan sonten menika. Bujum pripun lali janjine menika? Napa Taman Juruk? Nun Lestari. Lestari den saged jenengan sing ngaturke nggih. Sing nembang jenengan. Nggih. Nggih. Jenengan sing ngaturke. Nggih. Oh.
Nggih. Don. Nggih. Don. Oh. Oke, wontene Lestari Lor nggih. Lestari Lor. Lestari Ler Mas Nadi. Oh, sendika dawuh sanget. Nak kersane bujum kan mboten niku. Lestari Sing rumah nika. katon lami. mengke mawon wonten campur sari mengke nggih. Sekedap meleh campur sari mangke rawuh. Jadi laras mung iso dhuwure tok kok sampun pisah. Dewi Nah, ngono lho Dim, iki nanti cekel dhewe ngono ya. Iya. Iki lho gelem iki lho. Nggih. Monggo pasukan jogetipun. Garap laro Mas. Monggo Mas Kasmin. Selabar. Mandape napa Mas Nadi? Mandape napa? Kapan boyo dik aku urip mulya penjaluk mudik mesti ndak turuti muga ora ana sawiji rupita kang anjalari boyo dik aku urip mukti penjaluk mudik mesti ndak turuti muga ra ono sawiji rupita kang anjalari Dawet ayu Rame lampe Rebu pasar Rebu ngarep Samar yen kalah dhisik Rukun